yo gawe ketemu, masya Allah. Isok terus koyok sepakatan gadik ngomong aku tak no etan ae sameno kula no cidak-cidak. Soale klambine padha. Nggih, klambine padha. Asama munggah tenggene basor. Niku kit asale teori munggah dadi kasunyatan dinyatakno kali Allah Subhanahu wa taala. Kirangan niku dinyatakno ten gene awake wonge, kirangan niku ten jabane wonge, tapi wonge niki ilmune malih tambah derajat, tambah level, gak mok sekedar jare tapi roh dhewe. Diwehi teorine sembayang, dikersakno pangeran, gelem sembayang niku sakjane derajat ilmune pun munggah siji. Lho. Mangkane ndonga niku kudu pas. Allahumma rzuqna ilman nafi'a. Nggih manfaat niki sing penting. Krana nek mboten manfaat derajate ilmu mboten munggah. Lho nek pun metu sing jenenge ilmu basor niki nek dilakoni bolak-balik, ketemu bolak-balik, suwe-suwe derajate ilmune munggah nanggone derajat ilmu paripurna. Ilmu afidah. Ilmu afidah niki nggih nek nurut para ulama niku maceme loro. Siji ilmu sing garakno metu faedahe, nomor loro ilmu sing garakno wong liya sing nyawang katut ketularan, tegese sumebar. Mangkane khairukum man alima wa amila wa allama. Ilmu niku jangkepe telu, siji alima ruh, wa amila munggah derajat iso nglakoni, nomor telu wa allama lan diwulangno tegese sumebyar dadi keteladanan kanggo wong liya. Derajate ilmu niku masya misale diwehi pangeran titik kok munggah nanggone derajat afidah niki ganjarane mili sampai kiamat nggarakno wong sing duwe niki duwe tandon investasi munggah dhateng swargane Allah Subhanahu wa taala. Kula nggih tanglet terus carane ngunggahaken ilmu niki ya napa? Supaya derajate niki dipantesaken pangeran munggah. Lho jawabah niku nanggone sing terakhir Gus la'allakum tashkurun, bek menawa awakmu gelem matur nuwun. Ilmu niki iso munggah, iki iso munggah iki nek awakmu gelem matur nuwun. Matur nuwun dhateng sinten ya iya dibalekno nanggone kawitane ayat siji matur nuwun nanggone Allah sing garakno aku mbek awakmu metu teko rahime ibuke dhewe-dhewe. Mangkane napa aka ilmu niku perlu diaturno matur nuwune sadurunge ambek sakwise, soal niki dalane munggah derajat. Nek ngawiti apa-apa maca bismillahirrahmanirrahim, nek mungkasi nggih tetep matur nuwun dhateng pangeran ngucape alhamdulillahirabbil. Niki sak titik-titike matur nuwun. Napa dhateng pangeran tok iya gak wong sing disebutno lho telu. Ojo dipikir nang jero ayat iki pangeran nyebut-nyebut ibu iku terus gak ono gunane. Ono nak iki berarti dadi bagiane rombongane wong-wong sing wajib dimatur nuwuni supaya ilmu iki layak diunggahno derajate karo Allah Subhanahu wa taala. Sak marine matur nuwun dhateng pangeran, ayo matur nuwun nang gone wong tuane dhewe. Supaya ilmu niki mboten dadi laknat kanggo kula kali panjenengan sedaya, empun sampai supe
wong sing lahirno niku sing dadi guru pertama kula kali panjenengan sedaya. Oke, makane wajib dimatur nuwuni. Ingrene kula kali panjenengan sedaya iso gedhe ganteng-ganteng ayu-ayu iso tandang sembarang kalir kaya ngeten niki. Kok biyen cilikane ditinggal dak karo mboke dadi mboten amblas lah. Wis jelas amblas mboten enten sing urip ten mriki. Mati kabeh. Soale napa? Wong lahir niku la taklamuna syai'a. Goblok no. Krana terus diramut karo bapake karo ibuke diwehi pasugatan sing apik mali awake tambah suwe tambah molor tambah dawa tambah gedhe mari ngono diwehi ilmu-ilmu dasar sing asale gak iso ngomong mali iso ngomong cetha sing asale gak iso mlaku mali iso mlayu. Lho, modal dasar ilmu sing diparingaken kali wong tuwa niki lho sing akhire dikembangno kali anak. Akhirnya malah anak niki kadang nemu ilmu-ilmu sing gak dirui karo mboke dhewe-dhewe. Oh jenengan gak ada ilmu luwih akeh teko wong tuane iku krana barokahe wong tuwa. Nggih, paribasan anake akhirnya luwih pinter, luwih pangkat, luwih derajat, luwih sehat, luwih sugih timbangane wong tuane niku kabeh gawe modal silian teko wong tuwa. Kuping nyele, irung nyele, mripat nyele, awak sak kujur niki nyele. Gak nyele ya apa wong iki gak melok urunane, sing urunan bapak karo mak. Nggih napa mboten? Lho nggih iki bapak karo mak biyen gak urunan investasi gak dadi niki. Krana biyen urunan malih dadi dikembangno tambah gede sungguh bisnis ngoten tambah berhasil tambah berhasil tambah berhasil tambah berhasil. Tambah gede oleh jenengan urip, tambah suwi oleh jenengan urip, tambah genah oleh jenengan urip niku berarti mestine bagi hasile wong tuwa nggih tambah gede. Tambah gede. Mangkane kali pangeran diwajibno krana kula kali panjenengan sedaya niki urip gede sampurna kaya ngeten niki gawe barang utang-utangan. Moko sing ngutangi niki wajib dimatur nuwuni dhisik. Lah sing nomor 3 sinten yai wong boten disebutaken. Ya gak usah disebutno. Jenenge la taklamuna syai'a iku goblok notok. Nek sampai saiki aku mbek awakmu iku akeh oleh duwe ilmu, berarti ana sing mulang. Mangkane nomor 3 sing wajib dimatur nuwuni supaya ilmu iki diunggahno derajate karo pangeran iku wong-wong sing wis kangelan ngulang aku mbek awakmu nganggo ilmu-ilmu. Mpun dipikir ilmu agama tok niku sing penting. Soale napa jenengan urip niku gak gawe ilmu agama tok, kabeh digawe. Malak prasa kula ilmu sing paling kanggo niku ilmu huruf ambek ilmu angka. Nek misale biyen gak ono sing mulang ABCD alif ba ta mboten enten sing iso roh temriki pundi Quran pundi koran. Ya gak iso maca sembarang kalir. Kok biyen gak ono sing mulang endul sampai songo pun talaten pundi-pundi sampean dibujuki wong soale gak roh nominale duwe. Nggih ta? Nggih. Mboten ilmu Quran sing paling kanggo asline kangge jenengan ilmu alfabet kali ilmu nomor. C kula tangleti, C eling tagak biyen sing ngulang angka 0 sampai 9 sinten. Karo wis. Nah terus matur nuwun ten sinten. Mangkane nek nyambut gawe gak sugih-sugih ya pantes. Lah wong sing mulang angka-angka lali gak tau difatihai. Nggih. Lho kadang kula kali panjenengan sedaya niku kesumpet dalane munggahe ilmu niku mboten krana kula kali jenengan kurang gigih oleh sinau.
Tapi kadang krana lali gak matur nuwun karo sing nyangoni ilmu. Nek kula ben diwuru yai niku nek ndonga wis kabeh Gus ila hadrati masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina. Kula kirim hadiah Fatihah tanda matur nuwun kula Gusti kagem sedaya guru-guru kula kali guru-gurune guru-guru kula. Kabeh wis Al-Fatihah. Lho ngoten. Krana temriko mili mbok wong iki urip mbok wis mati nek sing wis mati kan langsung teko. Waduh, muridku jek eling rek ben tak wulang padahal wis lali asline jenenge. Yo ngoten niku nyampekno teng ngene pangeran. Wis teko tak durung kirimane sampun Gusti niku murid jos jenengan nunggahaken derajate. Sing nok kuburan ridho niki lho sing urip, sing nrimo enake. Mas yo bapak kali mak misalnya pun mboten wonten dikirimi Fatihah bapak karo mak nang jero kuburan niki lega krana jek oleh kiriman teko anak putune. Mantun ngoten matur ten pangeran anak putu kula jos Gusti jek eling karo leluhure jenengan unggahaken derajate. Sing legawa sing nang jero kuburan, sing uripe jaya sing jek ore. Wong kari ngono tok niku lho kadang-kadang angele gaung. Mok sekedar mantun sembayang, Fatihah 3 niki Fatihah dateng pangeran dateng Kanjeng Nabi, Fatihah dateng wong tuane dhewe-dhewe, Fatihah ten gene guru-gurune. Pun tala kunci. Insyaallah kula kali panjenengan sedaya niki melangkah sak melangkah mesti didadekno pangeran dalane ilmu niki munggah derajat. Sing asale omong tok berubah dadi kenyataan-kenyataan. Mangkane nek enten tiyang beto anake terus ngomong kula takon iki ya napa carane anak kula niki cita-citane saged diraih. Nggih kula ndamel jawabane guru kula sing kathah Fatihah dateng pangeran, dateng Kanjeng Nabi, dateng jenengan, dateng guru-gurune. Titik. Nek kepingin wong tua niki gawe booster pisan supaya anak putune tambah banter, ya wong tuane pisan melok. Ndongakno nang sing tuwek-tuwek lho, tambah akeh sing disunggek, kira-kira tambah akeh sing nyunggi napa mboten? Nggih. Ngoten lho. Mangkane nggih nuwun sewu napa ose kadang-kadang wong ten pondok niku metu-metu sawangane lak-lakdung niku kok nasibe diramut karo pangeran. Soale pondok niku nggone donga. Anak niki kadang durung roh carane matur nuwun diwakili karo kiyaine. Lho nggih, kula jek eling soal Fatihah guru kula. Ijen tapi ngoten. Ya Allah kula makili sedaya santri kula matur nuwun dhateng panjenengan, matur nuwun dhateng Kanjeng Nabi Muhammad Al-Fatihah, matur nuwun dhateng tiyang sepahe, matur nuwun dhateng leluhure Al-Fatihah, matur nuwun dhateng gurune, matur nuwun dhateng guru-gurune Al-Fatihah. Ben mantun sembahyang. Ngoten. Ben mantun sembahyang. Nah, ini biasanya nek mantun walhamdulillahirabbil alamin terus langsung ila hadrati Al-Fatihah. Lho niki mlaku sak mlaku niki ilmu niki digampangno nemu gathukane nemu munggah derajate. Sing asale omong tok ya malih dadi kelakuan, sing asale kelakuan malih dadi teladan. Lho. Berarti nek misale mboten matur nuwun niku malih sak walike bener. Lho niki bahaya. Wong niku nek sampe gak iso matur nuwun karo pangeran, gak iso matur nuwun karo wong tuane, gak iso matur nuwun karo guru-gurune, moko ilmu niki tetep levele munggah tapi kuwalik. Sisi negatif. Dadi cok ngomong niku elek, niki ilmu elek versi asama. Nek cek gak duwe matur nuwun eleke ditambahi karo pangeran sing asali omong tok dadi kelakuan, ngomong nyolong ya mali nyolong temenan, ngomong ngombe ya mali ngombe temenan, ngomong zina ya mali zina temenan. Ngoten lho, ngomong korupsi ya mali korupsi temenan. Diwujudno karo pangeran. Nek cek gak iso matur nuwun diunggahno karo pangeran ilmu eleke ditiru karo wong.
Nek sing temriki investasi apik-apike dadi ganjaran sing mili sakake sing niru. Nek temriki krana dadi elek maka ya sing metu niku dadi dosa, dosane niki mili sakake wong sing niru elek. Ini kuncine ngene iku wau la'allakum tashkurun. Kula kali panjenengan sedaya diwehi piwulang mbah-mbah biyen ngadakno Lailatul Ijtima. Tujuane napa? Mboten kok nambah ilmune tapi nambah matur nuwune dateng tiang-tiang sing perlu dimatur nuwuni dateng Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Angkane isine temriki niku istighosahan, isine istighosah niku mboten kok kula kali jenengan njaluk derajat diunggahno, tapi temriki intine matur nuwun. Angkane nek kok acara kaya ngeten niki dilestarekaken, insyaallah sak mboten nek duduk wong tuane sing diangkat derajat ilmune kali Allah Subhanahu wa taala, sing cilik-cilik ngeten niki besok sing bakal ngunduh wae ilmune derajate didhuwurno kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma jammilna bil afiyati wassalamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa aidna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya muyassira kulli asir yassir muradana bi fadlikal wasi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya muyassira kulli asir yassir muradana bi fadlikal wasi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya muyassira kulli asir yassir muradana bi fadlikal wasi. Allahumma ya muyassira kulli asir yassir umurana bi fadlikal wasi. Allahumma ya muyassira kulli asir yassir umurana bi fadlikal wasi. Allahumma ya muyassira kulli asir yassir umurana bi fadlikal wasi. Allahumma yassir lana umurana umurad dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana umurana umurad dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana umurana umurad dunya wal akhirah. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.